Dina iki gak ana jadwal masak, guys. Segoku isih akeh, dadine ape tak goreng. Lah iki tak imbuhi karonan sego jagung. Lah ku tuku rong buntel iki mang 2000, guys. Terus tak ulet-uletno, tak campur dadi siji ben supaya kolot ora ting pringkil, Cah. Lah untuk bumbune sego goreng andalan, sego goreng bumbu desa ya ana lombok, bawang, brambang karonan terasi, tak kek kemiri sithik ngono wae, Cah. Lah nek wis terus bumbune iki tak gongso nganti bener-bener mateng tenanan, tak imbuhi penyedap karonan uyah. Terus aku isa dituran kecap asin dek wingi, tak imbuhi kecap asin saithik ngono wae ben tambah suwedep engko, Cah. Lah nek bumbune bener-bener mateng terus tak cemplungno segane, Cah. Tak aduk-aduk ben supaya kolot rata widuk. Tak imbuhi kanan irisan godhong brambang. Lah nek wis tercampur kabeh mateng wis siap digawe sarapan. Lalapane ngene iki karonan keluanding, Cah. Wis jan widuk tenan ngono lho, Cah.